wis ngerti gunungmu kowe iki jane Panji Sura. Kowe wis ngerti karo sebabku. Ojo mung kowe ngarani bahasane cak bagus. Ratuku Brawijaya. Omahe. Kowe sejatine dilebokne laroban. Gustimu Brawijaya penak-enak lungguh bathika. Yo ape kowe? Hei, basa bedo. Hei, ojo atur kuwi wani ketak. Adipati Panji Sura Senopati Prangaja Pai. Najan cobrakan bekarang kowe wis kersa. Mojo Pai sabena marungsu, mung sing bisa ngetas karo Adipati Panji Sura. Hei, ini jaman sepuluh. Panji Sura rapi-rapi sayang. Hei. Aku punya doa yang bisa aku bisa hati ucu-ucu darwaku tak belani percaya dadaku akeh peratu soko seru negara sing ngersake lawan darwaku marawati kok sehingga sudah mereka begitu matung pesta-pesta protilas merdeka selatan di jurit kawan Adipati Panji Sura sampai sana le ayo kuyu le aku jatuh kuyu mengenai kerahun eh bagus ini bangai tadi tadi rontok bejomu mana ruati bangai Tumamane tadi raja berbes rasa demak demak. Sebenarnya, sebelum orang yang tadi sesuatu panik pasan, dinoi kira kira. Thank you.
Thank you.
Yeah.